Weh. Ini. Guys. Iki kok nyimpen iki sing endi? Wae sakal nyuwun. Iya iya. Rupamu elek. Rupane kecil elek. Yo. Mantap. Mantap. Menit tadi mlaku. Mlaku. Lagi 5 menit. Ise. Nek semiren kono semiren. Wes aku no rasah. Ora rasah sikapne. Semiren, Kong. Nah, ayo Kong. Yo. Jalan Kong. Jalan. Ya. Inilah Bagong. Hup Kong. Berarti kayak sarku nih. Kiki, HPmu. HPmu gawan sih tak enggak gerat eh. Kalau gerungan yang anu. Orang yang iki. Orang. Kacuan. Kacuan. Tanda nunggu. Cc. Saya tak geret orang aja. Orang di gerit anu nih. Terus. Wih garing bawa riba. Sarmu. Mrek. Jadi gerot ning kono ae. Ora ketiyen nek teko. Ora ketiyen nek teko. Gong, ketiyen ae gerote. Terus. Se. Yo. Wis to. Dua bol teko enggak to bayen. Heeh. Teko letak sambung iki to. Wae ketiyen ae lho. Teko lagi iki ke. Soale tak anu loro. Hah?
pun wae. Ora yo. Lakuan iki kene. Tikrot kene iki to, anu Kamalina. Aduh. Sambut jawane iki tukang sorban to? Ndan. Teko ta iki? Heeh. Teko wisan tukang sorban. Yo, Nen. Nyekong lak ngono sik, HP-mu. Nih. Lak kan sini. Teko iki tukang sorban, saya tak sambungi. Nah, bagus. Iki jenenge Mas Kecik. Ya. Butone endi Karang Turi? Omahmu iki. Besuki. Besuki iki Mbah Jumirin. Iki mbah-mbahane darah Besuki ya kuwi, dukun. Ngendi, Kang? Cek tak jeda, Lur.